lakoni. Abot wae. Yud, Yudi. Siang kon sapa kok mau njeluk aku, Yud? Yud. Wah, aku ra wani iki. Ngapuntene, Gus. Tetep aku gelem nyanyi nembang aku. Yuk. Sabda pandit ratu mangsiramu dadian sisiku mugi Gusti lani tresnaku tekan dino mati. Dari keluarga sakinah mawaddah warahmah. Yang dahulu semoga tak lakoni. Piye Mak, pun pegel. Tak jipuke kene lho Pak, alhalah diwehno Mas. Matur suwun Pak Wayudi. Yut, kowe njaluk neh ya tak wene Yut. Alah Pak Kaji iki lho isin mesti wehne aku mah. Dadak diwakilno ya Mas. Aku neh. Lah wau lho isih DP. Lanjut Pak. Sabda pandit ratu omongan sliramu Yo. tak
lakoni. Aku nisakne Mas. Koyoke ya wis ra kuat. Pak, isih kuat apa ora? Dilanjut boten? Hah? Oh, alah ya. Iya yo engko yo lagi teko bojomu yo. Engko yo, engko bariki ya. Ya, engko yo lagi bar mulih saka kulon kono. Engko yo Yut, sabar. Yuk jarane yo Yut. Ya wis, njaluk jaranan Mas. Sabda Pak.